Citarling yang cukup melankolis dan cukup lawas sekali. Lagunya Bung Randy. Asik. Spesial Bapak Dawin, Anak Dewa, Ibu Cucun, anak Dewa. Warna Pro goyangnya. Blandon Triple, Bapak Juwasta. Wong lanang molak malik usaha lurudut, ora wedining udan, ora wedining angin, megaya mati-matian. Obat obatnya Kak. siapa A? Nok Demplon sira sing dadi rapi, boro-boro ngebakti, malah seneng nyelewe, demene ning wong sejen. Nok Demplon ning anak laki sklale. Nok Demplon wangsul, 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 dalan. Nok Demplon wangsul, Nok Demplon wangsul, Nok Demplon wangsul, Nok Demplon wangsul, Nok Demplon wangsul. Sing duwe Taiwan, Nok Demplon mangga ibu. Masih kurang apa semene sayange, tapi angger bae salah trimane. Ibu Hajat iki gini, Ibu Hajat, Ibu Cucun, Ibu Cucun. Apa ora wedi kena hukum karma, yen lawan ning laki banget kan yayasan bakeni. Dede Jaya wis pegel ndeleng tingkae sirah. Dede Jaya sira sing dadi rapi. Dede Jaya boro-boro ngebati, malah sering nyeleweng. Dede Jaya demene ning wong sejen, ning teh asih wis klalen. Teh asih, teh asih, teh asih terus, teh asih, teh asih, teh asih sidik. Titik. Teh asih siapa Tete? Bonto tema Ani, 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 Bonto teh apa Jumas, Bonto teh apa Jumas. Masih kurang apa semene sayange, tapi angger bae salah trimane. Mimine Bahrul, Mimine Bahrul, Mimine Bahrul, Mimine Bahrul, Mimine Bahrul. Apa ora wedi kena hukum karma, yang lawan ning laki banget kan ya. Nok En Taiwan wis pegel ndeleng tingkae sira. Nok En Taiwan, Nok En Taiwan. Sira sing dadi rapi, boro-boro ngebakti, malah sering nyeleweng, demene ning wong sejen, ning anak laki wis klalen. Naura Parfum, Naura Parfum, Naura Parfum. Ini siapa Mimi? Mimi Nenek Aka, Nenek Aka, Nenek Aka, Nenek Aka, Nenek Aka, Nenek Aka. Mimi sinten nih? Mimia 3 putri, Mimia 3 putri. Oleh ngapalaken kok. Mimia 3 putri, Mimia 3 putri. Oke, anak-anaknya kabeh. Ya Allah, masih kurang apa semene sayange, tapi angger bae salah trimane. Siapa anak bunda? Dede Jaya, Dede Jaya, Dede Jaya, Dede Jaya.
Apa ora wedi kena hukum karma Dede Jaya yen lawan ning laki banget kaniaya Dede Jaya wis bekel ndeleng tingkae sirah mimpi sirah sing dadi rapi mimpi boro-boro ngebati mimpi malah sering nyeleweng demene ning wong sejen ning mimpi wis kelalen hey mimpi maning keluarga besar 3 putri ya sanak putu kumpul kabehan nih keluarga besar 3 putri mimpi ganti maning bontote Aba Jumas bontote Aba Jumas berarti paling cilik ini bontote Aba Jumas masih kurang apa semene sayang enok tapi angger bae salah terima aneh nok singan ning Taiwan nok apa ora wedi teh asih kena hukum karma yen lawan ning laki banget kaniaya teh asih wis bekel ndeleng tingkae sirah mimi maning ayo aula parfum sirah sing dadi rapi boro-boro bakti aura parfum malah sering nyeleweng aura parfum wis kelalen ning anak laki wis kelalen hore bersama Bambang Satria aja gerek pada mudun majikan yang belakang majikan yang